Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para bapak jamaah pengawasan Yasin tahlil rutin kang kula hormati. Senaosa tetep napa niku kathah rewangan, kathah sing wudu. Nggih kula nyuwun tetep kanthi istiqomah nggih sak wontene tiyang nggih pokoke tetep nyang. Terus nggih tuan rumah ampun dados penggalih umpami sing rawuh nggih sakmenten iki. Nggih wis pokoke bismillah niat nglampahi perintah Allah, yasinan, tahlilan, zikiran, kintun doa lan lintu-lintune termasuk sedekahan. Berapapun yang datang wis monggo diugemi. Karena ngenten para bapak bapak ingkang kula hormati, diwingi ten ngene istiwasan kan kula aturaken. Pilih kita niki senajan pun mancing sepuh nggih, mancing sepuh. Tapi kita mboten usah putus asa. Mergi koyok-koyok kita telat oleh ibadah mboten usah. Karena menungso niku dinilai akhire, mboten awale. Menungso niku dinilai akhire. Nek akhire sae nggih insyaallah mangke sing awal-awal sing awon-awon niku saged disepuro Allah. Tapi nek mangke akhire niku kok malah awon senajan to awale niku sae-sae nggih malah eman. Makane enten istilah husnul khotimah, enten istilah suul khotimah. Nah, kita kan ajeng-ajenge sing husnul khotimah niku mau. Wau ten ngene pengawasan Al-Ihsan Karang niku kula aturaken pilih kita niku ten rahime ibu nggih niku kan mempunyai fase-fase peralihan nggih, perubahan fase selama masing-masing 40 hari. 40 hari nutfah, 40 hari alaqah, 40 hari mudghah, terus izam, terus lahman. Nah niku setiap 40 hari. Ketika 40 hari yang ketiga, sudah 40 hari yang ketiga, Allah perintah malaikat nggih nyebul ruh. Nggih nyebul ruh ten kene janin rahim ibu niku. Tur mboten namung nyebul ruh, ugi beto sekawan kalimat. Wa yu'maru bi arba'i kalimat. Kalimat niki maksudnya takdir, beto sekawan takdir. Enten bikat birizqihi kengken nyatet rezekine sepira janin sing ten rahim niki, ajale sepira, amale sepira, tur benjing termasuk tiyang sing saidun utawa syaqiyun, termasuk tiyang sing bejo mlebu swarga utawa tiyang sing cilaka mlebu neraka. Niku ten rahim ibu pun dicatet pun ditetapkan kalih Allah umur sekawan dasa dina ping 3. Berarti pinten dinten niku? 120 hari. Nek ulan berarti kira-kira sekawan ulan nggih. Mangkane kita nek badhe sekawan ulan niku kan bacaan kangge mapak ruhe bayi. Kangge mapak ruhe bayi nek iso aja sampai petang wulan luwe sakderenge lah. Mbok kacek 2 dina kacek 3 dina niku mangke diitung mangke dibancai kangge mapak petang wulanan niku. Donga mung sakderenge roh ditiup, sakderenge takdir ditulis, muga-muga bayi sing lahir mangke bayi sing sehat, bayi sing saleh salihah, bayi sing ditakdir Allah dados bayi sing bejo donya bejo akhirat. Harapane kan wonten, harapan. Lah mangke badhe lahir kita kan mboten semerap, takdire rumiyin niki ten rahime ibu niki kita mboten semerap. Biyen rezekiku sepiro, ajale sampai kapan, ngamalku katai sak piro, terus aku meneh termasuk wong bejo wong cilaka kan mboten semerap. Kita mboten semerap. Allah kali malaikat sing nyatet niku mawon. Lah karena kita mboten semerap, kita diparingi syariat kali Allah, paringi Quran, paringi hadis, paringi para ulama sehingga ra usah ngurus takdir sing ten mriki. Sing kita urus adalah perintah Allah. Syariat Allah kita lampahi. Syariat kongkon nyambut gawe. Kaya sepiro hasilnya sepiro pun pasrah ni Allah. Sing penting perintah Allah kengken nyambut damel sing halal.
Perintah Allah kengken siap-siap mati ya kita siap-siap mati kanthi nglakoni amal-amal saleh dikathaki. Mboten usah ngurus sing ten mriki meni aku piye ya mboten usah, pokoke dilampahi. Lah mangke keponangane ngertosi kita sedaya niku benjing nenten ten akhirat, cocok-cocokan. Data sing ten mriki sing ditulis malaikat niku kale pucuke akhir urip kita husnul khotimah niku cocok-cocokan benjing ten akhirat. Lah iki aku saiki kok pas ten akhirat niku. Saiki kok aku bejo, sing ndelok catetane sing nang weteng ternyata ya bejo tenan. Ternyata aku kok dadi wong cilaka, didelok catetane panjen cilaka tenan. Nah niku cocok-cocokane ten akhirat. Nah ten donya mboten saged gitu. Ngertosi pokoke kita nglampahi. Lah terus ngenten. Kanjeng Nabi ten ngene setunggal wekdal ten ngene takziah niku. Terus Kanjeng Nabi ten pemakaman niku wa yakhuttu khattan yasiran setunggal riwayat niku garis setunggal ngisret ngene. Enek sing ten riwayat lintune niku nyepeng sesuatu terus bucal ten ngene tanah. Terus Nabi dawuh ngenten. Nabi dawuh ngenten. Ma minkum min ahadin illa wa yuktabu lahu maq'aduhu minal jannah wa maq'aduhu minan nar. Enten sing diwali maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal jannah. Ora ana sira kabeh kejaba pasti masing-masing niku pun ditetepno Allah panggonane nang swarga utawa panggonane nang neraka. Kita seduhanten niku pun ditetepno Allah. Kados wae lho sadurunge kita lahir lho. Niku pun enten ketetapane ten alam rahim niku. Nggih niku umur 120 hari. Tapi kan kita mboten semerat. Makane para sahabat nggih enten sing nyuwun pirsa. Lah lek ngonten kita napa natakil bi kita bina wana daul amal lah. Wis kita nek ngono gak cekelan karo catetane Allah sing ten ngene alam rahim, kita mboten usah ngamal-ngamal ibadah malih. Empun engko lek pancen wayahe swarga ya swarga, nek pancen wayahe neraka ya neraka. Napa kaya ngonten gak usah salat-salatan, gak usah poso-posoan, gak usah ngaji-ngajian. Engko nek pas wayahe nang akhirat wayahe mlebu swarga ya mlebu surga dhewe. Nek wayahe mlebu neraka ya mlebu neraka dhewe. Dawuh Kanjeng Nabi ikmalu aja, tetep nglakoni, tetep ngamal, tetep dilakoni syariat niku. Mergo fakullun muyassarun lima khuliqala. Mergo kita niku masing-masing digampangno Allah pinuju ten ngene catetane pertama niki. Nek pancen catetan kita niku ten alam rahime ibu niku catetane tiyang sae, insyaallah lahir sampai benjing beja niku digampangno nglakoni amal-amal sae. Nek pancen benjing kita rumiyin niku catetane ten ngene alam rahim ibu niku wong cilaka, ahli neraka. Niku sak urip sampai mati disetting kali Allah nglakoni ibadah wangel, nglakoni maksiat gampang. Niki kanggo ngrayahi piyambak nggih mboten usah kangge tuding wong liya. Maka mangke kita niku dawuh Kanjeng Nabi fa amma mangkana min ahlil sa'adah nek wong pancen dicatet Allah ahline bejo ahli swarga. Fayuyassaru li amali ahlil jannah. Maka dia akan dipermudah untuk melakukan amal-amal ahli surga. Nglakoni salat dilala ya iso, jamaah ya iso istiqomah. Nglakoni ngaji yo iso. Ora enek rintangan napa-napa lho. Sepeda didamel yo gak rewel lho, Pak. Niku termasuk kemudahan-kemudahan Allah bagi kita nglakoni kesairan-kesairan itu digampang. Tapi wa amma man kana min ahlil syaqqa. Lek umpama wong iku pas ten alam rahim dicatat Allah, ditakdir Allah dadi wong cilaka. Dilalah fayuyassaru li amali ahlin nar. Dilalah iku dhek iku malah digampangno nglakoni amale ahli neraka. Diangelno nglakoni ibadah ahli swarga. Salat wangel kerinan terus. Salat wis jam beker diurupno lho. Gak iso. Napa-napa kabeh nglakoni kabeh sedekah atine wabot. Kabeh sedekah bojone sik tuku iki gak sida akhire. Kaya kabeh nglakoni ngamal ibadah gagal terus. Tapi nek pas wayahe nglakoni maksiat luwancar jaya. Kabeh ana ledekan nang ndi Wonosari.
Sepeda digawe ya magreng ngono. Sangu ya ana, kanca ya ngejak, enteng. Sepeda gak ana sing barengi. Lek wae maksiat kok gampang, tapi nek wayahe ngibadah kok wangil niku tandane kita niku ten alam rahim dicatet ditetepno wong elek. Lah makane kita mboten usah ngurusi apik elek niku. Mboten usah ngurusi kita niku dicatet apik apa elek. Sing penting kita sakniki nglampahi kanthi husnudzon. Aku husnudzon yakin nek dicatet Allah dadi wong apik, dadi wong ahli bejo, termasuk ahli swarga. Monggo kita lampahi amal sae. Mangke kita buktikan nek kita nglakoni amal sae niku diparingi kemudahan-kemudahan Allah oleh Allah. Tur diiringi keyakinan husnudzon kali Allah. Karena mangke Pak, senajan to ngapunten, umpama toh enten takdir kita sing elek, umpama toh enek takdir kita sing elek, dilalah kita husnudzon ten Allah. Kula yakin nek Allah niku nyatet kula ahli swarga. Kula yakin nek kula digampangno nglakoni ngibadah. Kanthi husnudzon niku Allah saged mbusek niku. Saged mbusek catetane sing mestine elek dadi apik. Mergo dawuh Allah ten Quran yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Allah iso ngapus wong sakarepe Allah yang sing nyatet Allah. Ora ono sing protes, malaikat ora protes. Nah, makanya kita monggo kita kanthi husnudzon, kanthi yakin nek kita termasuk wong apik, tandane dalu niki kita sik tak saged nderek yasinan tahlilan. Nah, iki ibadah-ibadah napa dilakoni kanthi yakin, kanthi istiqomah, kanthi husnudzon ten Allah ngoten. Kok ndilala siji wekdal kok kita keblondrok kok nglakoni maksiat. Maka sebagai tandane wong sing ahli swarga bukan orang yang tidak pernah melakukan maksiat, tapi nek pas maksiat ndang cepet istighfar, ndang cepet taubat dan cepet balik nang Allah. Astagfirullah nglakoni ngene, ngapunten ya Allah pancen kula niku wong apes. Gus Bahak niku lek nerangno Sayyidul Istighfar masyaallah. Kayak wong guyon tapi tenanan. Gus Bahak pancen masyaallah ngene. Piyambake yang ngeterno. Lah ya Sayyidul Istighfar iku termasuk rayuan ten Allah sing mandi lah insyaallah. Sayyidul Istighfar kan munine Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Intine kan saya tulis istighfar niku ya Allah kula niku kaulane jenengan, makhluke jenengan sing pun kadung jenengan ciptakne. Lah wis kadung ciptakne ya kadang ya polahe kaya ngene iki, kadang ya nakal barang, kadang ya maksiat barang. Wong wis kadung diciptakno. Wong iku sebabe maksiat mergo napa? Nek kita urut-urut lho. Lapo kok wong iso maksiat? Mergo gak oleh hidayah ngene. Niku sebab mboten awal sebab niku. Awal sebab kita saged maksiat niku mergo kita diwujudna Allah. Kita saged ngibadah nggih mergo diwujudna Allah. Nek gak diwujudna Allah, gak diciptakna Allah, ngibadah kita mboten enten, maksiat kita mboten enten. Nah, makanya kita ngerayu Allah. Lah jenengan pun nyiptakno. Niki bukan nyalahno Allah nggih, mboten, tapi ngerayu Allah. Kula ampun jenengan ciptakno. Lek wis kadung diciptakno, lah polahe yo koyo ngene iki. Kadang lek sadar yo ngibadah, lek koyo gendeng yo maksiat. Yo jenengan sepuro lho lek wayahe maksiat. Ngono kae angel. Ngono. Dadi rayuane saya tulis istighfar mana. Dadi kula niku kawulane jenengan. Kula ngakoni lek pikantuk nikmat jenengan nggih kula akoni. Wae apik-apik tak akoni. Tapi nggih kula ngakoni nek kula ngakoni dosa niku lafaz dosane niku sing disebut ten ngene saya tulis istighfar niku nggak isim mufrad. Nah, istilah lari pondok isim mufrad itu hanya satu dosa. Jadi dosa itu dianggap satu, mboten dianggap banyak besar mboten. Artinya dosa kita dibanding dengan keagungan Allah, maghfirah Allah ujek gedean maghfirane Allah. Sehingga mboten usah nganggep gede dosa nek dibanding kalau keagungane Allah. Lek dibanding kali kenakalan kita nggih kita anggap gede ben kita ndang istighfar, tapi nek kita mandenge ten mandeng Allah, maka dosa aja dianggap gede.
Maka nek dosa niki mboten gedhe mek siji ae lho ya Allah, ngono. Dosa mek ngene ya Allah. Mbok yo jenengan sepuro langsung lak wis. Ngono. Saidul istighfar niku napa ngerayu ten Allah ngoten niku. Dadi kita niku tugase tentunya pokoke nglakoni ngamal soleh, nglakoni amal sae sesuai syariat Allah. Kok ndilalah enten godane setan macem-macem, kok ndilalah kena coba pas nglakoni maksiat. Ya ojo kerasan, ojo suwi-suwi ngono lho. Ndang cepet balik istighfar taubat ten Allah. Mergo nek iki mumpung maksiat tak suweno mesisan. Nah, ya lek iso balik. Lah lek dicabut Allah pas maksiat. Nah, kita kan makane kan kita niku didelok Allah, dinilai Allah sangka akhire kita. Bil khawatim, al insan bil khawatim. Menungso iku dicatet mergo pungkasane. Lek pungkasane sae, sing ngarep-ngarep insyaallah dadi sae. Nek pungkasane elek, ngarep-ngarep dadi elek. Karena tengerane wong iku lek teko mburine, ayo matine pas salat. Mungkin berarti kan wong iku seneng ngoten lho. Matine pas mendem, matine pas ledekan, matine pas campur sarian. Nah niku mangke monggo kangge introspeksi lan koreksi piyambak-piyambak. Nggih mboten usah kangge ndutin wong liya niki nggih kangge ngilingno kula. Kalau kadang-kadang nggih sok-sok ya gendeng bareng padha ae. Kula kok jenengan kan mboten semerap. Lek jenengan semerap paling gak gelem ngaji kali kula. Untunge kok Allah niku sae. Makane maksiat kita ini ditutupi Allah. Lek maksiat ditutupi Allah ora usah diceritakno nang wong liya. Ngoten nggih mugi-mugi enten manfaate ngoten kangge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semangun dumateng panjenengan.